Ah ora ngerti to mene. Oh goblok kok. Pamane karo Bagawan Durna. Wah, la ora tau ndelok wayang ngono. Nang ndi-ndi Bagonge ra wedi lho sapa-sapa. Bagonge karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kok mongso aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong gugat lho. Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Orang mengenali aku cerita, tuna aku. Apa kowe gayeng? Dewae murat marit tak sikat kabeh. Aku meng Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Miang sasongko wayah nyo lagi lumaras mangrangka larang puri yak tiyono Sirmandoyo Mandoyo Sekareng Keswo Jaladri Kapitaneng Surya Dening Wangkawa Gandra Sumembur Sangking Saliro sang sekareng nalendra lela lela resang sekareng nalendra sukmeng nala Rum Setyo Asmara Dewa Dewataning Sukmeng Nala Salira Madibya Dibya Sang Nata ngandika Alon Gugek-gugek sadulito mel-mel anakku sing tak tersenani anak anung hanindito bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja kandhek ing pangucap nanging ngababaro dadi pakarti nolo gareng slamet nggon musowan ngersaning bapak tole
tansah pinang kareng kawidadan niring sami kula sawanipun ingkang putra Rama. Kemarang kula ngaturaken sembah pangabektenipun ingkang abdi pun kula garing kunjung ngersa paduka Kanjeng Rama Semar Semban kula. Ndak tampa. Gawe gedene ati ning wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana. Kula garing kula pundi kanggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama. Pangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula. Gawe bombong ati ning wong tuwa prayogakno nggon mulungguh sampun boten kirang prayogi Rama. Petro padha slamet sak praptamu pono kawan Petro anakku panenggak tansah ngani-ngani kawit dadan Pak bekti kula kunjung ngersanipun Bapak. Iya tak tampa pangestu ning Bapak tampan ana kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Ora liwat merayu gak nonggon mulunggu sampun punten kirang merayu kian gini lo ngabian tolong ngersani pun Bapak. Anakku sing bagus dewe anakku sing iso njunjung derajating wong tuwa Bagong podo kandir harjo sak praptamu Bagong selamat Semar. Kurang ajar kancane do pakpek-pakpek kok kowe kok Semar. Pangestunipun Bapak wilujeng nering sami kula suwan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kaunjo Bapak. Iya Bagong tak tampa pangestune Bapak tampan ana tole kula pundi kanggo jimat paripen dayana ning kasantosan amawa ana kabagyaning gesang kula Pak. Iya syukur syukur. Hah. Gawe bombong ati ning wong tuwa dene ora mingkuh kelawan dawing wong tuwa. Titik lungguhan iki anak-anakku tak timbali supaya sowan ning Karang Kadempel. Dina samengko wis mlumpuk. Aja kaget atimu dene sak gedhagan iki Bapak kok nglumpukke sanggyaning para kawula sak padukan Karang Kadempel. Mila ndadosaken kaget raos-raos sing manah kula, Pak. Kersane Bapak niku napa? Bapak niku gadah damel pripun? Menawi keparang kepedaring kathah dhateng yang putra punala garing keparang kula nyadong dawuh lan Bapak menika ndi sedya menapa kok benten ngranadat ingkang sampun sedaya para masyarakat padukuhan Karang Kadempel dipun klempakaken wonten ing bale padukuhan menika kersanipun Bapak kados pundi menawi dipun keparangaken ingkang putra Petruk nyadong dawuh Pak enten napa Bapak nggadahi kersa napa kok anak-anak ditimbali sowan beda kalau adat sabene. Mongko adat sabene niku bapakne duwe niat napa-napa niku ora tau taren karo anak-anak, ngerti-ngerti wis dadi anak-anak mingkari weruh. Ning kok ora kaya sagedhakan menika, bapak kok nglumpukke anak-anak niku kersane napa? Kemarung ambah baron ingkang sejati ingkang putra Petruk nedya nganglungaken jangga, nelingaken karna mastuti sabdo tama pengantaripun Bapak Semar. Semanten ugi ingkang putra ragil Bapak. Kemarin kula nggih nyadong dawuh kagiyat raos sing manah kula dene Bapak nglempakaken para masyarakat semanten kathahipun tanpa konsumsi babar blas. Iya. Kancane omong apik-apik kok kuwi mesti geseh lho, Gong. Menika kersanipun Bapak kados pundi menapa badhe damel kelaparan menapa? Kemarin ingkang abdi pun utawa putra pun Bagong nyadong dawuh timbalanipun Bapak Semar menawi Bapak Semar gadah niat sedo dinten menika Gong ra menapa Bapak niku ajeng pamit kalian masyarakat menika kula aturi paring dawuh ingkang tetela kula nedya nglumahaken asta anyen nyuwun ngersanipun Bapak nderek balipun paringi pinten kemawon kula namung nderek. Nek wong nyadong timbalan iki nganglungake jangga nilingake karna. Kata-katane aja padha, Tru. Wong iki nek iso iki duwe ide dhewe-dhewe. Kowe nganglungke jangga nilingake karna, aku nglumah kenasta nyuwun peparing dhateng sampun Bapak. Mugi para ngambah baron ingkang sejati ingkang putra pun Bagong. Nedya sak biantu dhateng botrepotipun Bapak Semar menawi Bapak Semar saestu gadah niat ingkang ginebeng wonten tenenging penggalih sinengker wonten ing penggalih paduka Bapak keparang ambah baron ingkang sejati sengking purwa madya lan wasana kula nedya
anelingaken Karna ang lumahaken Nasta. Brataya ngemis meneh. Mugi parenga Bapak paring dawuh Bapak. Anjra ingkang kosike ora ngawur. Sing suluk men dalange wae. Monggo Bapak kula aturi paring pangandikan. Nek ngrungokke tembunge Bagong iki, nek wong ora kulino mesti gampang nesu, gampang emosi. Nek gandeng Bapak iki wis kulino, tembungmu mau malah nglipur atine Bapak. Kene-kene rada maju. Aku tak kandha karo anak-anakku katelune pisan. Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong? Andra ingkang puswita. Kasiling Samirana mri. Sekar gadung oh ngas gandanyo Maweh raras renaning griya tak kandhani aja to kaget ya tole nek to anggap sepele pancen sepele ning tumrap wong tuwa kaya aku olah rasa kuwi kudu didhisikake tegesipun pripun Bapak paring pangandikan mekaten tegesipun pripun Bapak paring pangandikan mekaten wong tuwa kaya aku ki dikulinake ngonceki marang Sasmita mbuh Sasmita metu dalan sing kepiye ning tumrap Semar pendak-pendak ana kahanan ingkang ora sak baene mbuh ingkang magepokan kelawan donya ingkang magepokan kelawan uripe Semar dhewe lan ingkang magepokan kelawan kahanan kiwa tengenku mau mesti tak pikir lah ingkang arep tak kandhakake iki olah Sasmita ya kuwi Sasmita ingkang wis ndak tampa metu marganing pasumenan. Walah. Kelompoke masyarakat semenake kok ming rembug impen to, Pak. Impen menika ora kembangipun tiang tilem, utawi tiang nindra, utawi tiang sare. Tiang menika menawi boten ngimpi, menika malah justru leturu niku angler. Ha kok ping perkara impen kok dadak menyita waktu kula. Nek kula urip ning alam Padang dadak sowan kersaning Bapak, ming perkara ngrembug babakan pasumpenan. Ning tumrap kula ya wigati lho Pak, Bapak nyumpen napa? Kok semune Bapak li menggali-gali sanget-sanget. Gong, Bapak ki ming rembug impen. Ning apa ya, Pak? Engko tak atiline ning 1001 malam. Ngandelur ah kowe. Apa-apa kok dijleki nggon ke buku terus dituku, dengkulmu mlocot. Kaya ngono kuwi ora entuk laranganing negara. Aku ora tau tuku lho, Dro. Aku ki ming titip. Padha wae titip karo tuku ki yo senengane kok kowe iki dilaren to Gong kaya ngono kuwi mulo kowe iki keluargamu murat-marit duitmu ora tok kake bojomu ping tok penting kene dhewe kaya ngono kuwi kok sikik aja doting celebung nek kowe nganggep impen kuwi kembanging wong turu impen kuwi ora tau mbok gagas ora apa-apa mula aku ngandhake wong tuwa kuwi
olah rasa, olah sasmito iki mesti padha dipetung. Lah, gandeng bapakmu ki peranganing wong tuwa, mula pendak-pendak ndak ana apa-apa ingkang ndak lakoni kuwi tak jumbuhake karo kahanan. Tak onceki, iki mengko arepe ana apa? Iki mengko kedadeane kepiye kuwi? Tak gathuk-gathukke mula wong Jawa kuwi ora luput karo tembung otak-atik gathuk. Perkara luput ya wis ora apa-apa, ning nek bener mbok menawa lagi kepeneran. Oh nggih. Nah terus kula tak nyuwun pirsa bapak niku ngimpi napa? Impen ku kuwi klebu impen sing ana maknane. Impen kok wonten maknanipun? Garing tuwa dhewe ora tau sinau. Sing jeneng impen ki titiyoni gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadarodasih. Kuwi saben wong wis padha ngerti. Impen titiyoni utawa kacitra kuwi wancine jam 09.00 nganti tekan jam 12.00 bengi. Kuwi ora wong ngimpi ning wong ketonto. Upamane kaya wong sing duwe pepinginan ning durung iso nglakon nganti kegawa ketonto jroning turu. Kuwi jenenge impen titiyoni. Oh. Kaya ngono kuwi kaya truk sajake. Titiyoni ketonto, Gong. Wah. Mulane aku tau turu digrujuk banyu bojoku. Mergane aku nyebut jeneng Sumini. Merga aku seneng rodeke ra kelakon nek truk dadi kegowo ngimpi. Ha iya kuwi. Kuwi jenenge Titiyoni ya, Pak. Titiyoni. Pepinginan sing ora kelakon iki biasane sok kegowo. Ngono. Heeh, tenan ya. Kok tau siji digrujuk banyu, loro ditapuk sandal cangkemku. Ha iya. Aku kedaran karo sinden jenenge Orisa, wo. Nek saiki wis ora meteng nek, Tru. Ana wong e. Ya wis ben. Kuwi Titiyoni. Lah Gandayani iki impen jam 12 nganti jam 2. Kuwi impene wong turu tegese wong turu ki nek ora ngimpi jam 12 tekanin jam 2. Kuwi tegese wong mau wis nglakoni mati suri. Weee. Lho iki lho ngelmu cethek ning jero. Ha iya. Ha iya dikethok. Mati suri, Pak. Mati suri. Lah, impen sing eneng maknane kuwi jam 2 nganti tekan jam 4 utawa gagat bangun esuk. Ujaring piyai Jawa, ujaring piyai sepuh. Wong sing seneng olah sasmita impen sing kaya ngono kuwi eneng maknane. Ning maknane kosok balen. Maknane kosok balen. Oke sing ngandhake, nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal entuk rejeki sing akeh. Nek ngimpi omahe woh ketekan wong akeh, kuwi mesti bakale upama percaya mesti bakal nandang dugita. Luwe-luwe wong mimpi dadi manten. Jarene lho, kuwi cepak patine. Wong ngimpi ngitung duit kuwi bakale lara utawa kenggonan penyakit. Ning yen ngimpi mati kuwi tegese dawa umure. Ngono kuwi iso diwolak-walik. Lah bapak ngimpi napa? Bapak ngimpi napa kula takon. Bapak ngimpi dadi manten to, Pak? Ha to? Ayo ngaku wae. Mula saiki kelompoke anak-anak iki cepat-cepat bapak arep ngekeki warisan. Gong wak jejeli tangan cangkemmu lho. Tak takon. Iku mesti ngeyel kowe iki ora. Karo bapak kok le mentolo men muni ngono lho kowe. Ngimpi apa, Pak? Aku ki ngimpi kok ora kenyono-nyono. Lah kok aku kerawuhan widodari. Ah, kena rabi meneh kowe. Kusike to, Gong, kusike. Heeh, kowe mesti seneng karo widodari. Bapak kok seneng karo widodari iki, bapak iki nuwun sewu. Ya suwane wis semono. Gawe widodari iki ayu-ayu kok. Mongko widodari mau nggawa wujuding kembang tukul saka kayuwangan bajur ditandur eneng pelataran karang kadempel. Lah kok dadi ora kanthi kanyono-nyono. Kembang ingkang ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubiar padhang ana ing karang kadempel nganti dadi hujating kang padha weruh wekasan akeh para nalindra nalindra kang padha tekan karang kadempel klebu dara-daramu Pandhawa ya kepengin ngempek marang kamukten cahya ingkang tukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan karang kadempel dole. Mongko miturut petungane bapakmu, iki dudu sasmita sing elek, iki dudu sasmita sing ora prayoga,
ning iki Sasmita sing apik, Sasmita sing becik. Ketitik sakwise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku go entuk Sasmita. Sasmita napa, Pak? Hei, ento Dewa bakal matedhake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya, ingkang kudu nampa ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu napa pripun? Iya, weh langgeleleng. Wahyu bakal tumedak mrene kok. Wah, jan lanang apa wedok? Lho sih. Ngawur banget aku kok. Wahyu. Wahyu iki lanang apa wedok aku takon? Wahyu iki kanugrahan. Wah, Wahyu bojone Nugroho. Udu. Wahyu kanugrahan iki tegese kae lho, wis tau urung crita Wahyu Cakraningrat. Urung apa? Oh. Sing ngertani Wahyu Cakra Suharto. Kuwi bakul sandangan. Tahu Wahyu Widayat. Ngerti urung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Gawe Pak Widayat sing judulnya Bu Marsida keto udu kuwi. Terus Wahyu Makuta Rama. Blangkon, blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makuta ya apa? Makuta kuwi ageman ning sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning udu Wahyu blangkon. Wahyu Makuta Rama Hasta Brata ngono kae. Bapak ki arep entuk Wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa? Kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngoten to Pak critane. Iya, Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya mung kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun Wahyu mau bakal tumedhak ning Karang Kadempel dayani sakaing para raja Narpati ingkang katak derekake. Ning syarate kok abot. Syarate napa, Pak? Syarat sing kudu tak lakoni ni, aku kudu nglumpukke pusaka telu cacahe. Mongko pusaka mawon ora pusaka bain-bain. Pusaka pepethinganing jagat ingkang kudu rawuh ning Karang Kadempel. Yen ora iso nglumpukke pusaka telu mau ya ora bakal impen mau kababar dadi kasunyatan ponokawan. Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tiasraharjo Panegari becik-becik Parandini tandati Taliasing Kalo bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang reribadi om om si demat janing pendaping madu kurang-kurang dembel nalika semantan sampe midangan takkan mandali pun kilurah Semar Badranaya tinampi sanggyaning para warga sapadukan Karang Kadempel. Ndadosaken tintrim madyaning padukan Karang Kadempel. Tambuh-tambuh ingkang den penggalih sanggyaning para kawula. Wonten ingkang ametang-metang pangandikaning Kelurahan Semar Badranaya, wonten ingkang digadahi pengajap mugi gegayuhanipun Kelurahan Semar Kasembadan. Ndadosaken tintrim madyaning padukan Karang Kadempel nalika semanten Kelurahan Semar Badranaya kemawon datan mubah, datan musik. Kasaru geger Jawi, apa to kang dadi talunane? Ora ana kawula ingkang merengkang saking pranataning padukan kejawi namung. Rawuhipun lancur-lancur Pandhawa. Nenggih putra-putra para Pandhawa. Satring drep silogeni Bambang Wisanggeni. Sumawon Bambang Antasena, Raden Gatotkaca, Raden Abimanyu, miwah Raden Halantraja Dumrajak tanpa harapan kaya kaget kang samya mulat. Alon tata trap silanira. Ngaco makan astani lo kale astani lo kale pisan yen nganti kok magawe opronto yen
ngandika magawe obronto Gegeku gak saduli to mel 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 kok gawe marem wiwit aku ngomong wong tuane nganti tekan peputra mongko wis gagah-gagah lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene nala gareng iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Wah, jan ya melu marem ya, Truk. Arep ming sak nyawang we. Awak dhewe ya ngerti lair Indra wis sanggeni biyen piye. Awak dhewe ya ngerti lair Indra Antarsina biyen piye, lair Indra Karkaca pilihan Drata Abimanyu piye, lair Indra Antarja piye, saiki wis kaya ngene iki rasane kaya tuwek kae ya, Truk. Heeh. Aku kelingan jaman lair Indra Gatotkaca biyen. Ya. Buayi abang cemplungke kawah Candra di muka dijedi dijer awake balunge copoti kabeh ganti wersi kabeh nek ngono kae robot ya Tru. Ayo iya mulo nek nesu awake kaya tembaga oh awake kaya tembaga awake dadi balung kabeh dadi wersi kabeh balung apa wersi Tru dadi wersi kabeh ora yo le omong kleru ora yo entuk wae. Aku kelingan lairin Ndara Antarsena mbiyen. Lho, kowe ngerti to, Go? Ngerti. Sesar kuwi. Wo. Mula ora wonge gleleng to kalau ngusus. Hooh. Mula ndugal kewarisan. Sing lairke Ndara mbiyen Ndara Antarsena iki lairin endi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kuwi iki mung gaweane ngarang kok. Ndara Antarsena iki lair ora dingerteni sapa-sapa, ngerti-ngerti goleki bapakne. Ya neng lakone ora kon durung lair sak kowe ra jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene kowe cetha kok ya mesa ana sing nyetel HP ya Truk. Ha iya. Ya wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, guys ro banget ding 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 ding. Monggo ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Eh, Ndara, wilujeng rawuhipun. Kakek Semar slametek aku, bektiku katur ya, Kak. Eh, kula tampi dawas sami-sami Ndara Antarsena wilujeng den. Ya Kakek Semar slametek aku. Aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya, Kak. Eh, wilujeng, wilujeng. Kula tampi Ndara Karukaca wilujeng. Ya. Siwa Semar slametek aku. Aku ngaturke bektiku katur, nggih. Kula tampi. Ndara Antarja, ya slamet. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar. Eh nggih kula tampi. Ndara Abimanyu. Iya iya. Siwa Nayantaka slamet tekaku aku ngaturke bekti. Siwa. Eh nggih kula tampi. Ndara Wisanggeni bekti kula Den. Iya nula garing tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Antarsena bekti kula katur. Iya nula garing tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula katur. Iya nula garing tak tampa. Iya nula garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Iya iya nula garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, Ndara Antarsena bekti kula, Petruk tak tampa, Petruk tak tampa. Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula, ya Petruk tak tampa, ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya ya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ya gong gentenan. Ndara Wisanggeni Ndara Antarsena Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu lanaken bekti kula konjuk. Kok dirata ning entek-entek wektu. Ming ngaturke pambagya setengah jam dhewe. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. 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 Iya, iya Bagong pangestuku tampan ana. Ngandel ora rak ming pangestu ta. Ora ana sing kecret sithik-sithik ya. Bagong ya sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangeten ora. Eh, nun sewu. Lah kok Janur Gunung Kadingaren rawuhipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa menika keparengipun Kakek Semar Bloko Suta wae satemene ingkang nganti rawan kadang-kadang kuwi aku. Eh, sampean? Iya. Lah sebabe
Kakang Antasena nalika semono tak kanthi saka ngrandu Gumbala, Kakang Garwaca tak jujul ning Pringgandani. Kakang Antasena tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak petuk marang Tanjung Anom. Mangkir yen. Sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku pidhatosipun mong bakal padha tak kandhani. Mitra Sasmita ingkang tak tampa kek. Aku kuwi ngimpi. Lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni. Aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning Kakek Nayantaka. Wekasan sapa ingkang cedhak lawan Kakek Semar? Kaperbawan marang dayaning Sunar ingkang metu saka angganing Kakek Semar. Wekasan dadi ayem, tuwin dadi tentrem. Atine ingkang padha nampa sarta antuk Sunar ingkang metu saka raganing Kakek Nayantaka. Saka petunganing Wisanggeni, Kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Hyang Mahanasa. Mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ing bakal tinampa dening kakekne Semar. Mula banjur aku nganti lawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri upama Kakek Semar pancen no bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe nanging paringno marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ing bakal tinampa dening kakekne Semar. Cah cilik kok pintere ra jamak-jam. Aku ki duwe anak cilik we petuke ra jamak-jam. Sapa, Pak? Ya kowe kowe. Ndara Wisanggeni iki arep etungen to. Semene iki nom dhewe. Ning kok pintere ora jamak-jamak, ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare bener karo apa sing tak gagas, bener karo apa sing tak karepake. Nggih. Kula nampa. Matur banget panutan pepindhan ya, Kek. Sami-sami. Ning kanugrahan niki mboten ajeng isa kula gayuh. Merga syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu isa nglumpukke pusaka, pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae, Kek? Siji, Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Angka loro Sekar Wijaya Kesuma. Angka telu inggih menika pusaka aran Kiai Nenggala. Mongko niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku menge semaguh tanpa bukti, kakean gunem tanpa guna. Gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu sing bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya kudu wani mbudidaya. Kudu wani mbanting raga meres kinget. Mengkono kek, nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal gayuh pusaka telu tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicunduk karo kekuwataning raga lan jiwa. Mergo sakniki akeh wong sing kakean ucap ning ora dicunduk karo kekuatane. Wekasan ana tetembungan kokean gludhuk kurang udan. Tom kosom. Allah. Apa kok tom kosom? Tong kosong, tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Dra. Ha iya nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan akeh ning ora ana nyatane. Kene iki kok tak nganekke ngene ya. Mbel. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku, nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lahir, mboten sah mawon mengke ndak malah ribet-ribeti. Kek. Aku karo Kakang Antasena sing bakal budal marang negoring Ndrawati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Nek ingkang wong mboten pikantuk, aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning negoro Ndrawati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngoten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik. Aku ingkang sagoning Ndrawati. Lah terus aku ingkang saguh marang Nagara Ngamarta. Yun kampil Wutarma Kusuma. Supaya pusaka tak boyong marang Karang Kadempel bareng karo adiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura nek panjenengan aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir. Aku bakal nyuwun ngampil senjata Nenggala. Ndara Wisanggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garwaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodho?
Iya pancen aku mau ngijin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Andara Antarja. Aku tak arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong buantre ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Oh masuk angin kira iso ditebak e. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngalahke aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati kira iso ditebak. Ana sing lagi tengok-tengok kepengen kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti mudar dasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ki masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Anu kuwi waras. Madang kok njur waras ora? Tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe ya suwe 3 dina lek waras. Hmm. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Lah opo sate kambing? Oh iya. Kowe latu kok aja kuwatir. Nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau ditensi ya, Truk. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora nduwe utek aku. Ha iya. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken muga-muga rancak samukawisipun napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karang Kadempel sampeyan ngempek dayaning kanugrahan ingkang kula tampi Ndara. Tang samar pamoring sukma sinupaya. Binayu winga sepi sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen ing oh kumarenggeng samya pirembagan tata sakling mangke dumrojok tanpa harapan praptaning begawan durna ingkang miyak sagung kang samya sumewa karya kagiat kang samya mulat. Gawe kaget. Niki rak penembahan Durna to penembahan. Kandak mleguduk swalu gembol Semarante. Awela. Ya, aku Begawan Durna Semar. Apa kowe mangling karo aku? Mboten, lah ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku rak kudu gagap-gagap to penembahan. Ya iso ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng penembahan. Slamet tekan aku Semar niring sambi kala praptaku. Salam tak lingku kantor marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Penemban bekti kula kunjuk. Nala garing natampa pangestuku Tamanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk penemban. Oh, Petruk kantong bolong natampa pangestuku Tamanana. Lho nggih. Sangat anggen kamu dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk penemban. Oh, Bagong iya. Pangestuku Tamanana ya, Bagong. Lho nggih. Sangat anggen kamu dadosaken jimat. Dipun sekecaipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho, iki sapa iki? Aku wis anggeni, Eyang. Oh, wis anggeni ya putu. Pengestuku tampan ana ya wis anggeni. Tak gegem dadi aku jimat. Slamet Mbah Kakung. Lho. Sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pengestune simbah tampan ana ya, Ger. Ndak gegem dadi aku jimat, Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestuku Tampanana ya tetuka. Kula pundi kanggo jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Oh iya Antarja. Pangestuku Tampanana ya Naga Bakindra. Kula pundi kanggo jimat maripi dayana ning kasantosan. Eyang bekti kula kunjuk. Oh iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku Tampanana ya Abimanyu. Kula pundi kanggo jimat maripi dayana ning kasantosan. Wah, Durna babaku, aku katurake bektiku katur. Loh, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pengestune Mbak Matamanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan iki ora. Tak tingak-tingu. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Awak terake bahasaku kok suara gede banget suara kamu kosong. Coba bali nang kok. Wah, wedan. Kok iso gede, Gong? Mbok iki yaine gede dhewe, Truk.
Gua ora tak apa-apake lho. Ha iya. Iso gedhe dhewe aku iki gumun ya. Eh nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa? Pigatos. Lah kok Janur Gunung Kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh iki ngene ya Semar. Mlaku aku nang Karang Kadempel iki ora saka karepku dhewe. Angge pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ing Wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku tuh nalika semono aku ditimbalan dening anak Prabu Ngestina. Lan aku diparingi dawuh, yen to anak Prabu Ngestina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora digantikake dening dewa ingkang paring sasmita karo anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngestina kuwi bakal saya kuncara Anjayeng Bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang wong telung kedheping netra. Bebasane ora ketang ngomong-ngomong sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngestina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang kebrebegan marang kumandhange negara Ngestina. Mula tu mulya anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang Wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong nglawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para Sata Kurawa ing wejangkep gawa tandu jempana joli-jolan. Bakal binoyong marang negara Ngestina. Ora ketang mung telengku deping paningal kowe rawuh ning negara Ngestina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngestina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngestina, nyuwun menapa menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun Brana Pices, nyuwun wujuding Brana Pices, hargya kencana jamrut hergeni dipun paringake dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo Brana Pices. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar, prataku ning papan kene kuwi ibaraté kaya dene dewaning kamulyan. Ing bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh dilewahi ning negara Ngestina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngestina saklawase bakal pinaringan pangkat nujum parang para ana ing Praja Ngestina, kowe bakal mukti ngawi banya Krawati mbau dendho. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekoso. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh tahun. Hm? Moko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang tahun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki abdining para Pandhawa lah kok oh iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar. Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan ana negara Ngestina, oh apa kang dadi kekayaan bakal kasembadan. Nek perlu omah iki dimbrokke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngestina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngopo? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembadan waton kowe gelem sowan ning negara Ngestina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandengan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujute lombok abang kaya ngene to peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakale kelakon. Mula kang saka kowe Semar ayo to. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngestina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngestina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Boten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kalih Semar Badranaya. Mila timbangane aku ngusin bali marang negara Ngestina, oh pari-pari paksa aku ngrudha paksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngestina, tak rudha mari paksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti, rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Thank you.
omah kok cucul jarik katokan training ngono maksudnya piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki, Tru. Oh, mergo nek kebelet mung kari plotrok. Dengkulmu mlocok ora. Saya Tru, meneng saya Tru tak mangsuli durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lho ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jihad karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggape dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga, nang Ngastina dhek iki wujude guru, guruning para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nang kene iki dhek iki daya, kudune ngormati karo situan rumah. Ora daya kok dilangap-langap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Loh, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu iki? Nang lengen iki. Ah, ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur, Gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri brana pices derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe drana pices wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis rasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa iki karang kadempel ayem tentrem manyes. Arepa 39 derajat. Ning kanane dadi ayem dadi sejuk. Kaya ana esa. Asih kok. Asih kualik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Ning barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedhep geni dadi 45 derajat. Muntum-muntum ning endas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo ketu putih. Kuwi sing suci aja mung sandanganmu putih tok. Ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek nek sandanganmu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean. Dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Pijesa? Hah, ngene Bagong kuwi aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe bakal barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Saya ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Gua ngapa? Aku sama sih ngarep mekarake kesenian, sama sih ngarep budaya. Apa dianggap aku bereng karo derajat pangkat Brana Pijes? Ora, ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungae lahir karo bungae batin iki mor misah. Ha ora ngerti to meneh. Oh goblok kok. Wong iki nek ngrasake bungae batin kuwi mesti ngrasake bungae lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungae lahir, bungae batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat dhuwit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen dhuwit ben dina ben bengi ping celinga-celingu. Mun tanggaku mbrobos kene, mun tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mengko wong curiga kuwi dosa. Anane mung numpuk derajat pangkat, numpuk Brana Pijes karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omong ya. Mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep ojane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng, anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Pijes kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora kewedhen nek dibobol, ora kewedhen nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama iki ming bondo donya? Ya ngono wae piye? Sabar, Gong, sabar ya. Watok ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan brita kanggo idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan. Aku wis 8 e. Oh.
es krim yang tekan telu, es tiga aku es walu, apa wis sinten sumerep silet sapi lah gesos wis Pak Toton dasmu lho kong kuwi meng ngomongane cacing cilik kok nggo dagelan ora kula kula kelas kali kula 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 kelas kali kacuk kula kling-kling heeh ha aku arep mengimbangkan iki karo Brana Picis nang kene salah gon kowe nek kan kene aku arep pamer Brana Picis boyong karo Semar anake ragil sing ora trimo lho nek ngono kok wani karo Bagawan Durna wah lah ora tau ndelok wayang ngono nek dinti Bagong ora wedi lho sapa-sapa Bagong karo Durna ya wani karo Sengkuni ya wani karo Duryudana ya wani karo Pandhawa kalau mangsa aku ki wani kowe tau ngerti lakon Bagong gugat lho dewae tau sak asik nek urung ngerti nanggap ora meng ngenteni lek ku crita atuna aku apik kowe gayeng dewae morat marit tak sikat kabeh ha kok meng Durna apa itu kecil macam mana oh sampean pamer nang kene gawa soto Kurawa keroyokan keroyokan sampean iso nyenggol Semar boyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina nek gumlundung sirahe Bagong lho ora lho iki serius yen ngono kowe wani karo Bagong Durna sing tak wedeni apamu kudu nang kene papane wong neter katiten ayo metu jaba ya metu jaba wes si jab kok metu jaba rugi oh wes muhrim kok anggo ngapa tetet gong tantil dasmu lho sak cangkem elek ora kuwi mbok yo sing apik ora kuwi ngapa sing ngajari kowe yo bahane iki kan sing ngajari kowe ora ditokke sang gon-gon ora aku kuwi malah kurang ajar kuwi ditokke sang gon-gon kuwi ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu coba. Metu coba. Tuntut yo. Lakon makan nang kene. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira dulu mulai Bagong iso guyu dhewe dunake demit ya. Lho kirek. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku kuwi ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Ha gene ana jagung mbok ditokke mer. Ora, wah cah goblok ora. Jagung bakarane iki awak kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna napa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Mung Durna kok panjen aku niat kepengin olahraga asine. Tenan dingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki dhateng pendeli iki? Wah, setan iki ora. Mulane kok kendeli ra jamak-jamak. Lah nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus geleleng to menanu apa jeneng iki sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Dhe ora ngerti nek sing tak tantangke iki piye-piye iki. Nek ketok aku dituntun wong semene kok wah Bagong geleleng tenan jajane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu kula wong tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong ngrasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, ndara antar jenyos.
mengko kowe lingguan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ora patek otop iki. Kancane do nyambut gawe kowe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ora mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku iki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mung Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kula 100 ki rasane dadang anggo Kakang Garwaca, rasane dadang anggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya, Kang. Mbok. Kok mbok apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikoyo ngene iki ya anak satriya, anake Bapak Werkudara tok Bambung-bambunge. Oh, senengane ora aku ora ngajar karo Kakang nek kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Tendangi raine ra. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula. Pengamuke Kurawa sing didhawuhi Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangkah karang kadempel. Njaluk pamit yo, Kek. Njaluk pamit Jiwa Semar. Layu rono unek kendoro Antasena kok njur jedul kono. Wan mburi omah. Oh. Di wan mburi omah. Simbok lagi adus. Mongko rawange ra ditutup mar mbok kamar mandine iki digawe lawang. Mbokmu adus no. Aku liwat dikira kowe. Diceluk, Pak. Eh kowe ya mara. Ha diceluk. Wanjen setan rano Bagong ora. Untung wis nganggo anduk. Nganggo anduk kok suwek ayo. Ya wis ben. Kakek, pripun Ndara? Sinambi ngenteni rampunge pakaryane Kakang Antasena, Kakang Garwaca lan Kakang Antarja. Ayo padha bawa rasa jroning karang kadempel karo Kakang Abimanyu. Nggih, menika langkung prayogi. Mangkene pun rampung tentrem, Kurawa pun mundur. Pakaryane didum meninggal. Bisa dadi srana tu medhai kanugrahan. Iya, Kakek Semar. Petro, Nun. Karawitan Karang Kadempel wis samapta ing gati sawigoing diri. Wala. Karawitan kula niku saking Karang Kadempel niku wiwit saniki wis padha tertib-tertib, Pak. Ming keselan anggotane Bagong siji seragame beda dhewe. Kleru Petro, aku wis meneng kit mau ora omong. Mesa tok sebut ora. Ya ora apa-apa, Gong.
tak ngapura nek kowe engko ndak malah entekan gedhe. Saya pucet, saya pucet, saya pucet. Ming kleru sagame wis terus tipes. Karena aku mikir jero e. Ayo mergane. Karang apa-apa iso jukuke sok bojone. Pengumuman iki saka kowe marak ngandake seragam merah. Lah merah iki ana loro ora dijelaske esuk merah marun atau merah marni. Lho. Merah marun karo merah marni. Ayo kowe sing merah nyetir apa merah marun ben kanca-kanca iki cetha. Ya minta puja-pujake esuk nek do kleru ikete. Aku mau memuji ngersaning Gusti muga-muga jaja ikete sing kleru. Apane ndase. Loh, aku kok nganggo sirahe soliken iki lho. Lucu ya. Ambul e pisan. Eh. Santi mulya to, Lik. Nggih, ngestoke dawuh, Pak. Lamun katututan lamun mangsa prawira tekdaya prawira tekdaya ngong prunanggana magawe gelar ira wang wang ong wah mula pono kawan kudu ngembilo sirahi gleleng pacake. Delangap-delangap ucapi kemiwat kaya ngregem jimat kaya ning dalan persiabang. Jebul didombani karo Antasena, Pakde Surtayu pancen kepara nyata. Aku minangka dadi wakile anak-anake kakene Semar. Sing kakene Semar ora kersa dibaya marang Negara Ngastina, mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa. Aja jiat gedene gawe geger karang kadembel. Nek nganti wani gawe rusak kanan karang kadempel aja nglakon dosa Antasena sing ora trima tan trima trimane Antasena aku sing sago gawe srana mbubarake para sata Kurawa lho bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa apa abamu ora iso mboyong Semar luwung boyo tekad mbesmi marang karang kadempel luwe-luwe karep mbesmi marang karang kadempel kawula karang kadempel sing ora ngerti kentang iki mulih nglakon pojok plereting ing kahanan bakal kasempyo ing ngaradan Pakde Surtayu kundulura yen aku ora gelem bali aja takon dosa aku yen balekake marang Pakde Surtayu pecah dadamu gletho sirah-sirahmu Pakde Surtayu Thank you.
sirahmu. Waduh, kelaru len jupuk aku. Tak kira nek glugu e gara Kartomarmo hancur. Wah, pinter kowe. Nggih. Kurawa semantri wajah kula cebloke kabeh. Tak cebloke maksude kula dudutane saka njeron bumi. Iso wae. Saken apa? Iso. Ngamot tambegan. Wis, pun. Meneng wae yo. Nggih. Ngamot tambegan sing tenanan, ngamot tambegan kok omong. Wis melek. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus men ketok kowe temandang karya kowe tak jingi. Oh, terus kowe ngopo-ngopo iso? Perang menangan, taman itu mbak ora apa-apa, taman iki godo ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane ngampet tambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah, ngurak bablas. Bablas sak nyawane. Ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Oh piye? Wah, gleleh kang iki. Iki nek ora tak obrak-abrek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki satama lho, ora basa karo aku. Basa ngopo? Kowe rene arep gawe geger kok. Tak tak basani. Jaluk Semar Badralaya. Bapakmu kan ini. Tendangane ora. Pendeta macam apa kowe? Pendeta marem meksa karo Semar Badralaya. Rasa nyumbari karo wong tuaku. Satama Kedugung glindingke sirahmu. Piye? Satama Kedugung glindingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oran mo. Saiki urung kanuan. Kowe iso ngamarake Bagong bumi langit tangkep pecah sirahmu. Pangkal tayoni negari ati. Ngomong tanganmu. Ayo, nya. Ora edan iki serius iki. Modar kowe, modar apa? Ya, lehno pangendhamu cacake Kalonjana. Nggo ngopo? Nggo makane kowe-kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, endi tumbakmu urung dicupuke. Tiban tumbak jebol dadamu nganti iso gawe mbledhos wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungano dadamu nya. Udan meletik metu genine. Kandhane mulo aku ora nggawa rek. Kowe ngapa nang ngrereng? Ora apa-apa ndelok kowe. Ati-ati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena pegaman tak nyemlangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki ora. Ayo arek canggleleng kok ya. Terus barang nanti ngene nganti ana apa-apa dipenake mo. Eh dian iki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati. Leleng kowe wer. Tumbak dituthuke cengel kok tang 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 tang. Eh cah ampuk. Rasa gumun. Butuh tela ora? Oh butuh tela apa? Golekke. Eh, Kang, Kang. Wedian. Kang. Rasa wedi, aku iki ora apa-apa. Santai wae to. Tak goleki mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok, wah bocah kok ngelengi ra jamak-jamak. Ono apa nalo kareng? Bagong. Bagong ngopo? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Iye. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, mosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah melirik. Niki kira ya. Oh.
karo wong tuwa kok. Merem. Yo merem. Ngambet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng ngendi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane? Mabura. Carane? Sikile gedruk lemah ping telu. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandek. Gleleng saiki. Wah, wow! Sapa kae sing etok? Durma gati timbres diasmo. Geleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman rek. Lek tuku gas nek ndi? Gas matamu kowe ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki tuh bisa lho. Mumpur sithik kok. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Areng opo? Nginjen kae ya. Sempatan nek. Weh lah Bagong ngampuh, gareng ngampuh. Kula digawe kaya kaya kaya. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku ping ambles bumi, mongko ambles bumi sedinggoni Bagong. Mongko Bagong tak jake gelup ning dron bumi. Merem. Kula isa kaya sampean isa nyembur kaya kula to? Isa. Wonten isa mati wonge, mati. Ah, iki wis apik. Merem apa ta pegan? Aja endo. Nek arep ding slupi aja endo. Lah nek ora tau endo. Kene manane ping pasrah kok endo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Kurasa semelang Petruk. Aku ki putune diwaning ula. Nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, mrambat duit ya iso. Kapok mau kapan? Semangkean. Ayo, Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anak Semar legane. Kon iblis? Kon iblis apa piye? Mutiar. Oh, kapok mau kapan kowe? Kowe ngapa ya, Truk? Oh, kowe iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki iki lene nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok petiki tok wadahi iki piye? Ngono nek panen nek jebol ra wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah Gong, aja balekke Gong. Wis kowe ra samer-mer. Santai wae to, ora samer-mer. Pokoke butuhe kowe engko tak kei. Jeneng aku ra wani iki. Gong, cewek. Oh, wis ora. Wah, kandhane kaya ngono. Dok lut ning bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok ming animasi. Waduh, iki piye aku dipendem sak dodo iki. Apa mu kapan kowe? Balike, Gong. Balike ora semangken ora. Ayo, Pate sengkune ora nekuk penjarin golek dalan nyangkal putung gawa para satra Kurawa. Wow, konangan garing timbles sekon dari kantor. Solarin tak boyo iki. Kau istirahat gelem banter ya.
tabulatore reget iki ya. Suara-suarane mak blok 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 blok. Man. Piye? Dijeblokke sak dodo, Mas. Jeblok kira sapa wae sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mapur. Medeni, Mas. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki nek ngati iso dijeblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot. Nek ora mencolot bisa dijeblok karo Bagong. Ngatos-atos wani atasan iki yo tak jinjing yo. Loh. Ulu. Wah. Mengene Bagong keceron iki lene blok iki. Ning lenan sampe mempeng banget iki. Didudut kok angel. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tuwa to? Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mboso nek tukul njaluk. Antel mencelat kowe. Sembetengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh men katot-katoke saya. Demit, demit. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balekke go, "Mah." Ukuran 3/4. Ah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kowe kardinale kok mempengi ra jamak-jamak ora. Wah lho, keterangane katon sak katok jero. Ah iya. Sengkone iki pate kok katok jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu wae lho. Ojo nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Semengane werna-werna. Dibantu karo Ndoro-ndoro Kurawa mesti sing nang kene ya lek enggak mesti. Nek ya paling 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 berpartisipasi ming aku. Lho. Ha iya ta, aku dosa sono tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku arep matur Ndoro karo kanca nek wis rampung masalah ben nang kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksudnya ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan dindi ora kok ming tekan semok semene cok. Nggih to isi kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mlipatmu kaya ora kira nek mabur. Aku kadang yo gleleng tenan kaya aku ngene. Piye? Rusak kok terus pisan. Kabulatore jeplok. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tantangan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles ya wis metu kok. Terus mbok ya wis. Ha iya. Angel bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe wis sing diutus sapa ra ndoro-ndoro iki sampe gati sami kowe dhewe. Oh,
nalika den prayitna semuriris semuriris eka balik ditiyoni gandayani krisanya purnama sasi oh matur nuwun nggih den pun damel padang kanan karang kadempel Ndarana Sena kula tak nagih kesaguhan sampeyan aku mangkat karo adik Wisanggeni kae ora usah kuwatir Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan aku bakal budal karo Abimanyu aja kuwatir Siwana Yantaka Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan aku bakal budal nadyani jen sowan Womandura ngestu padha dawing Siwana Yantaka muga-muga sami lebda ing karya boten mangga lastunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang abdi pun Semar. Aku budhal dina iki Siwana Yantaka, aku mangkat dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan. Wagan Smoke.
Kertina ning pasewakan Risang morbeng rak tong tong ing sahanane Iwan
kanang sihing tase. Mawe buka sawagung sa gung mering delan Iwan kanang mamuju ngori jeng nayake ngret pung pung Wadi pisang geni si wong Durawati ana dawuh sumengko pengak bojran damar sasi gitu anamu wigati sengkan-sengkan soanmu ing datan pepoyan ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu Durawati setemene ngene wa sawan kersane wong Prabu Durawati mau ora liya saka keparengin kakang utawa siwa Badranaya ing nalika semana aku budal saka ing Solo geni Semar marang ngersani kakek Semar. Apa tata sababe dene aku sowan marang ngersani kakek Semar? Sabab aku mitruti prarampitaning dewa lumantar pasumbenan ing wis datampa. Mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput, mbuh cocok mbuh ora. Yen to karang kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk anugrahaning dewa. Wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta. Munggah para putra munggah meneh para pepundhen Pandhawa. Ya mung nalika semana ngendikane kakekne Semar, nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon. Lamun ora ana pambiyantuning Siwa Dwarawati. Ora ana pambiyantuning wakmu Dwarawati tegese piye nggih. Merga syarat sroning ngendikake dening kakekne Semar bakal kelakon penjangane gening wahyu wahyu papan ana ing Karang Kadempel. Lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka telu, siji Pustaka James Lima Sada, angka loro Sekar Wijaya Kesuma, angka papate Pusaka Kyai Nenggala. Katelune kudu mapan ana negara utawa ing Karang Kadempel. Mula tumuli aku semago lawan kakekne Badranaya, aku ingin nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersani Kanjeng Wong Darawati. Mula wa, sawan kowe iki male-male apa? Tanon lho kejaba mung mbok-mbok menawa ana mulunging penggaring wa Prabu Darawati dina samengko Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak suwun ndak boyong marang Karang Kadempel wa Wong Dwarawati. Kresna sinayeng manggulung mintonaken. Mintonaken dewi kramanira kang kumitir. Kang mitiran ing astawane ngasto. Om. Jagat wasane ku butuh wayah loro jagat. Bisa geni. Aku ngrumangsaning Tanata Darawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar. Tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya. Nanging mbok yo aja banget-banget nggone kasorake marang derajating Tanata Darawati. Ing ngatasé pusaka ing winastan Sekar Wijaya Kesuma kuwi pusaka kadiwatan. Ora ana wong-wong liya ingkang dionangake ngasta kejaba Tanata Darawati lah kok dadi Kakang Semar. Mung kepengin gayuh kanugrahan wae lah kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Lagi utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena. Ya ta yen pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi kladuk wani kurang geduga. Yen ta nganti tak gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan. Mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang. Nggone pun bakal maringake Sekar Wijaya Kesuma iki bakal akeh pitunganing nata ing Darawati. Mula sing gedhe pangapuramu ya bisa ngeni. Yen sira sawan ana ing negara Darawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijaya Kesuma aku ora ngaparangake mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar matur ingkang terwaca marang Kakang Badranaya yen Sekar Wijaya Kesuma ora bakal sawan marang Karang Kadempel wis anggene iki
Kartosena. Oh, Pakdi. Lah kok dadi banjur sumanonong sumanmu nyaket kelawan Mak Ming Durwati? Bloko Suto blakotang terus terang sing rembugan wis geni nek ana ribete lakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang Mak Ming Durwati? Ming Pakdi gelem maringake karo Jaka Suma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Durwati tentrem. Yen aku ora gelem maringake karo Jaka Suma, apa lakon dosa Antasena ngamuk ana negara Durwati, Siwa Durwati. Siram nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki. Gajeng Ibun. Bocah nom dumeh dugal kuwarisan. Dumeh dugal kuwarisan nom-noman ora nganggo pitung, ora nganggo tata krama sak kepinake dhewe. Nggih. Sampeyan nyumbari ajeng kawi geger negara Durwati. Nek ora krungu Senopati Durwati mboten apa-apa. Nek krungu Senopati Durwati niki dadi tanggung jawabe satra ing garba ruji ingkang paman pun Setyaki. Menawi anggere untosa badhe damel geger negari Durwati. Krono Kanjeng Koko Prabu mboten maringaken Sekar Wijaya Kusuma. Ajangipun mboten-mboten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Durwati. Metu njaba lek tak jajali kaya ngopo kuwaten maringaken. Daya wong jeneng bocah nom. Mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa. Tanpa digelar lan digulung utawa utawa. Lah kok dadi kaya ngono lho, Pati kok nganggo tata krama. Lho, untune malah gathuk barang. Pati kok untune kerot. Utawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane. Ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatan para kawula aja nganti kasempyok ing ngarep dan aku ingin bakal misah ing padha gejegan kula semanggaken Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garba Ruji. Kepranggul mungking ayudo kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebapaknya mungking ngalokok kok gil kulo menika tiyang sepuh mesinipun kulo mboten badhe ngladosi dhateng jengandika anggir Antasena lek wis ora sang dadak kakehan gunung tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki dijajal. Nek panjen sampeyan majis iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijaya Kusuma. Ning kosok baline. Nek aku iso ngasorake majile garba ruci, Siwa Durwati kudu maringake Sekar Wijaya Kusuma. Nggih. Kula menika nate boten njaluk kaliyan ingkang rama. Kula mboten kawon nadyan nuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trima. Ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon. Apa meneh namung atmajanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempuke watu. Ayo dijajal lek nang kene kaya apa aku sing kalah jroning boto itu. Monggo kula ladosi ning aku njaluk ngapura nek aku neranyak karo Mak Dik karo Buruji. Aja jaino lek.
wong gerang-gerang kok gelut kok kaya cah cilik. Menguleng-ulengan. Gelut ki ra ya jotosan. Ayo padha-padha ambuhe ngene iki kok, Di. Majelis Setyaki tak jotos ya ora apa-apa, aku dicotos Majelis Setyaki ya mingko ya dicokot semut. Kula dipun jotos anggen terus sinau nemu kados dipun cocok idung. Aku kok dicotos Majelis Setyaki kaya ming di dumuk. Kula dipun jotos anggen terus sinau kaya dipijeti prawan. Aku dicotos Majelis Setyaki kaya dipijeti rondo. Lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok iki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya didaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek panjen Siwa Ndarawati ora maringake sekaru Jaya Kusuma. Antasena? Piye? Upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe kekiran negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Oh. Nek nganti mengko bapakmu krungu malah ora karo-karuan to, mesthine ngono. Sekaru Jaya Kusuma tak manono. Tenane, Pak Dik. Iya, tenan. Gawanan ning Karang Kedempel. Ning aku bakal marep ning Karang Kedempel uga. Mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya. Aku ora nrimake lho Antasena, ora ming Pak Di. Aku ya ora nrimake. Mula sampean ana. Mangkat to ning Karang Kedempel. Yo, matur nuwun, wis anggere nendi? Mengko wis anggere bakal sumusul marang kowe, Ger. Yo. Temene sak durunge wis anggere karo Antasena ki mau sowan. Si Adi ndak kanthi prapteng Datulaya, saya temung bakal ndak kanthi pirembugan, berembakan bapak-bapakan perkawis menapa. Pasemenan ingkang ndak lakoni ingkang ana gandeng cenenge kelawan Kakang Semar Badranaya. Lah kok jebule ingkang pinaringan sasmitan dering para dewa ora ming pun Kakang Dewi nanging klebu anak-anak Pandhawa uga pinaringan sasmitan dening para Jawa ta, mboten. Setyaki wonten imbalan tunggu negara. Paduka Kanjeng Prabu Bandi tedhak dateng pundi? Aku tak nglapat lakune anakku lanang sak karone kuwatir ing atiku ya sing tak kendhake ngarep jiwa muda kladuk wani kurang geduga mbok menawa sekarang Wijaya Kusuma dinggo bab sing ora prayoga aja nganti aku ing kapitunan. Lah ingaten sembah kula ingkang diraken Jengkar Paduka titip negara Setyaki lho niki ngestaken dawuh Prabu. Kita linuteng kidung katong kater ngamomong memangun manah rahayu yono tanah kolong ih jagat ibu patul ontor jo ih ora buku lagi yang sowan eneng opom lagu tadi janur gunung kadingaren sirwat madaku Jangkar Bumi sowan ning Mandura. Wale-wale menapa? Sowan menika sak mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipunutus dening Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar utusan kelawan Atmajaku Jangkar Bumi kasinggihan mekaten. Wi gadine. Mugi anda terus ning kawuningan bilih Siwa Nayantaka anyut nyadhong kanugrahaning Jawata.
ingkang sak mangke kegiatanipun kanugrahan menika kula wau badhe andayan itu mareping negari Ngamarta miwah pepundhen Pandhawa. Nah ngendinipun kula Semar Badranaya sedaya menika saged kelampahan menawi saking pambiyantu paduka Kanjeng Prabu Mandura. Lho. Pambiyantuku piye? Krana syaratipun kedah ngempalaken pusaka 3 cacahipun. Pustaka Jamus Klima Sada, Sekar Wijaya Kesuma lan Kyai Nenggala wa sowan kula. Dipuntus dening Kang Kisiwa Semar Badranaya. Sumados nyuwun ngambil pusaka Kyai Nenggala bari kula boyong wonten ing Karang Kedempel. Piye? Sumaring jajalan dan sukertani bau iblis lanat. Untuk so, untuk timbalan. Lah kok wani-wani nih? Kowe kok mau wani matur yang bakal nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Ngerti orang? Yang pancen kowe durung manuh. Yang pancen kowe durung ngerti. Pusakane ing Baladewa kuwi wujude loro, kodrat karo wiradat. Sing kodrat mapan ana ing pepe ing Baladewa aran Kyai Nenggala, sing wiradat jenenge Kyai Alugoro. Lha kok dadi Semar nyuwun ngambil Kyai Nenggala kok dengaran moteng-moteng tangan itu. Baladewa iya. Iki ora bakal bisa digawa dening sapa wae. Iki mapan ning jeroning kulit sak jabaning daging. Cetha, yen to Semar Badrana bakal ngrusak marang negara Mandura. Ngile Kyai Nenggala padha karo ngilani jajane Baladewa pasti. Jajalan Pak Prabu mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura nang ibarate aku kuwi menungso sing kedunungan rasa lha kok dadi malah kung sira ngendarat marang Antarja babu babu apa dikira aku wedi karo Nata Mandura ayo dijajal anak Jodipati karo Ralindra Mandura menang sapa nang kene ditemtokke Antarja Inggih kok Prabu. Kula ingkang ranging Dorowati. Sirmu piye? Karepmu piye? Ayo kene. Antarja iki maju ngarep aku kene. Jejeki raine parat menungso ora tatanan. Lah kok dadi wani barang ngirim pusaka Kyai Nenggala. Monggo dheweke iki ora weruh yen to Kyai Nenggala iki mapan ana ing sak jabaning daging sak jeroning kulit. Kok ora iso digawa dening sapa wae? Sing iso digawa dening sapa wae iki mengki Kyai Alugoro. Kuwi wae ora setengah titah iso mboyong pusaka ningsun. Lah kok dadi ardi cilik karo Semar? Memek mripate Semar. Diapure derajate ngacepleke kok dadak nyilih Kyai Nenggala arep ngopo? Kakang Prabu kula nyuwun ngapunten sampun ngantos duka. Nyatanipun Antarja menika para saestu dipun utus dening Kyai Semar. Lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe nyadhong kanugrahaning Gewang Mahanasa. Mongko sekawit pisanggrihan Antasena ugi sowan wonten negaring Dorowati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma. Ngono. Inggih. Lah terus kembang to paringke kula paringaken mergi menawi mboten Antasena ngamuk tumunten ngabaring ing kula tampi Gatotkaca kaliyan pun Abimanyu nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada lah terus ugi dipun paringaken ngambil dening Kyai Prabu Darma Kusuma tiga pusaka menika dados syarat srana tumuruning kanugrahan ing angka 3 pusaka Mandura Kyai Nenggala lan Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa Nenggala iki tumemplek ana awake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora ditekuk ning sapa bae. Menawi ngaten Kakang Prabu ngedarawu wonten Karang Kedempel. Piye? Kakang Prabu ngedarawu wonten ing Karang Kedempel. Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada. Pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Kakang Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Kakang Prabu. Yo, ayo aku manut karo Thank you.
Pandhawa mbiyuk gumulung mangung sireng soto Kurawa kambah ungge ing Kakang Semar kula den apa pancen kepara nyata ature anakku ndrep sila geni wisang geni kawan apa dene Antasena leres mekaten matur nuwun pun paring ngambil Kembang Wijaya Kesuma. Iya Kakang. Kakang Semar apa bener Kang dadi ature anakku pringgondani apa dene Tanjung Anom mboten geseh kula sing dawuh kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta matur nuwun pun paring ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Kliwa Sada. Kakang Semar apa kepara nyata leres Darantarja to. Iya. Lah pundi pusaka Nenggala? Yen ora saka karping Baladewa pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa. Mong sekedap kok niki nggo jangkep syarat srana rubah pepanggil. Aja nganti gotang kaya ngenten iki Ndara Baladewa. Matur sembah nuwun. Pun disuwuk saderenge kula dodhok. Wis tak aturake. Nggih, Den, nggih. Matur suwun. Lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paring sasmita kalawan ingkang abdipun Semar. Kula dhewe ya ora ngerti tulus ken pripun gandheng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun. Muga-muga Baladewa ora mblenjani menapa sing didhawuhi kalipun Semar Badrana. Lak tadet sali orang sak nginggiling-giling kerang kadempel tumunten mendungangan danu satemah peteng dedet kerang kadempel tumadhan ono kilat ingkang anyigar punang mendung biar padang terawangan sumunar cumlorot sangking dari gantul itu medaik wahyu katentreman mapan wonten ing kerang kadempel andayani tentreming negari Ngamarta Manduro miwan Dorowati tetunggalan manunggal gantul sajugo Dewa mboten selak. Jumbo kaya napa sing didhawuhi kali kula. Sinartan kilat tatit sesaurutan mendung ingkang kaya badhe dados jawah. Ning tumunten dados padhang. Ingkang satemah andayani tentrem raos ing manahipun ing abdipun Semar. Mbok menawi menika ingkang winastan wayu katentreman. Tentrem menika mugi dayanana dhateng negari Ngamarta Ndarawati lan Mandura niring sambikala mboten manggelangan setunggal menapa tentrem laire tentrem ya batine tentrem kawulane tentrem nara prajane sedaya tetunggalan manunggal sayuk rukun sayek saka kapti tunggal cipta rasa karsa lan karyane Ndara
Thank you.